billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu taala, musannif berkata, wa nafa'ana bi ulumihi, mudah-mudahan ilmunya bermanfaat bagi kita ini di dalam dunia dan akhirat. Dan dikumpulkannya kita dengan beliau, dipertemukan kelak di surganya. Allahumma amin. Silakan. Fadlun fi syurutis sholat. Tadi pertanyaannya tentang sholat. Kita jawab dengan kitab. Fadlun fi syurutis sholat, bab syarat sholat. Syarat niku bab kewajiban sing kudu ana sadurunge dengan sholat. Nek rukun kewajiban sing kudu dilakoni nalikane sholat. Kira-kira wudu niku syarat apa rukun? Sebab dilakoni sedurunge. Nganggo klambi syarat apa rukun? Sebab dilakoni sedurunge. Allahu Akbar pertama rukun apa syarat? Sebab dilakoni saat sholat. Paham pinter. Asar tumai tawakofu ngalih siatu sholat. Syarat niki sebagai penentu keabsahan sholat. Nek ana syarat berarti sholatnya sah, tanpa syarat sholatnya batal. Walaisa minha, syarat bukan dari sholat. Wa qudimat asar tungalal arkan, syarat didahulukan, perinciannya pembahasannya mendahului rukun li annaha aula bitakdim, karena pembahasan syarat lebih utama didahulukan. Idis sartu mayajibu takdimu ngalah sholat, karena syarat dilakukan sebelum sholat. Wastimroruhu fiya, dan terus harus keberadaannya dipertahankan sampai sholat selesai. Jenengan nutup ngaurat niki oleh nutup kudu nalikane ajeng salat tok. Nggih, ajeng salat sampun nutup ngaurat, sedang salat pun wajib nutup wudu. Kondisi suci niki kudu ana sadèrènge salat dan terus menerus harus ada sampai salat menika selesai. Surutu sholati khamsatun, syaratnya sholat 5. Ahaduha toharatun ngan hadasin wa jinabatin. Yang pertama harus suci dari hadas cilik, hadas gede. Hadas gede niki antara lain haid, nifas, wiladah, kemudian junub. Ya, kemudian junub niki nggih jinabah, bisa melalui hubungan seksual, okay? Bisa juga melalui tanpa hubungan seksual atau memang keluar melalui mimpi. Niki kabeh mewajibkan, syaratnya mewajibkan apa? Harus diwajibkan suci, wajib mandi. Caranya membersihkan dengan mandi. At-thaharatu lughatan an-nadhafah. Thaharah secara lughat maknanya bersih. Wal khulus dan ikhlas, minat danas atau bersih, minat danas dari kotoran. Yang bersih disebut toharoh, yang bersih disebut ikhlas. Orang yang ibadahnya bersih dari diksaan hamba-hamba Allah disebut orang yang ikhlas. Bahasa Inggrisnya mukhlasin atau mukhlisin. Wasarangan rohul mami, yang disebut toharoh menurut status syara atau menurut kaidah. Raf'ul man'i, menghilangkan sesuatu yang mencegah keabsahan sholat. Al-mutarot tabi, yang disandarkan atau yang diurut-urutkan ngalal hadasi ngatese hadas wa najsilan najis. Yang disebut toharo adalah menghilangkan hadas atau najis. Fal ula yang pertama ait toharo manil hadas, yaitu mensucikan dari hadas. Apa al-wudu? Wudu wa huwa bidomil wawu, wudu dibaca dengan wudu bukan wadu. Istimalul ma'i fi adoi maqsadin muftatahan tan binyat wa bi fathiha ma yatawaddu bihi. Kalau wudu disebut wudu adalah pergerakan dari mulai membasuh muka, tangan, sirah, kemudian kaki, niku wudu. Lah nek wudu dibaca wadu niku banyune, Pak. Banyu wudu, dan istimewanya luar biasa. Tiang-tiang sengien banyu wadu itu bisa ya warnanya berbeda dengan banyu yang belum untuk wudu. Contoh mawon
sampeyan menawi gadah jeding utawa kulah niki nek kulah kanggo gawe wudu, ule wudu langsung dicelupaken, mungkin hanya bertahan 1 minggu warnanya biru kehitam-hitaman. Beda dengan air yang hanya hanya nggo gawe wisu tanpa nggo wudu. Turene napa? Imam Imam Hanafi terkenal wali. Piyambakipun saat melihat wong wudu menika piyambakipun menika sanjang. Ya ayuhas syekh tub hanid dunub. Tuwa-tuwa kene. Dosamu kudu dilireni. Aja goleti film porno bae apa meneh ngupload sing elek-elek. Kae napa sih nalikane sira wudu saka raimu mentut selenge. Allah. Sebab mata sing nggo gawe ndeleng wong onyot-onyot nang ibu sing pertama kali niki dosane rupa celeng, Pak. Mula banyu sing kanggo gawe wudu niku nggih biasanya tidak bertahan lama. Tengrima won Pak niki, Pak. Nggih. Dan air wadu yang disiapkan untuk wudu sing urung kanggo wudu niki sisanya nalikane dipun wadahi kalian gelas wonten tiyang teka nyuwun kalian panjenengan paringaken mawon niku mantep bismillah tekan Fatihah pol li anna arqiyah karena Fatihah adalah surat arqiyah insyaallah mari insyaallah mengersaken sapa Allah Gusti Allah. Yakin dengan Tuhan, yakin kalian Allah. Kita punya Allah Subhanahu. Tiang-tiang mu'alaf yang baru masuk Islam dengan keyakinan yang penuh bisa tampil di televisi hanya modal Fatihah dan sholawat saja. Jenengan sing apal kecepal wong ora tau ngandel karo pangeran, Fatihah wis ora mandi, wis ora pasah. Sampai-sampai saking apale karo Fatihah, nggih sampean wis ora pasah karo ora paseh. Wong uliye apa? Uliye mlaku banter banget tidak bisa merasakan indahnya Fatihah. Saking bantere uliye numpak motor sehingga tidak bisa merasakan nikmatnya numpak motor. Nggih, niki wadu niku air yang digunakan untuk wudu. Abul Qasim niki asma mulaqab saking Imamul Auliya atau Imamus Sufiyah yaitu Junaid Abul Qasim Junaid al-Junaidi al-Baghdadi. Dia pengusaha besar. Dia meskipun menika menjadi tokoh yang paling terbesar wonten ing Baghdad, Pak. Tapi dia meskipun menika zuhud. Mungkin menawi teng Indonesia dulu panjenengan mengenal seorang ulama besar yang namanya Hasan saking Mangli yang disebut kemudian Mangli. Di mana-mana tokonya luar biasa, toko emas. Yang meskipun kalau mengambil persentase mudharabahnya duwite menika dipun wadai kandi, Pak. Dipun wadai kandi zaman biyen dereng wonten mobil, dia meskipun gak ada mobil. Setiap toko-toko apalagi kalau warung-warungnya orang yang sedang kesusahan dipun beli. Tumbas jenang pinten niku, Mbah? Tumbas dodol pinten mobil, satu mobil nggih. Satu mobil penuh, Pak. Nggih tumbas dodol. Ulama ahli tasawuf, zuhud. Dalam perjalanan menuju ke rumah mampir, paham kalian tiang randa, lansia, boten tiang gajah niku dipun jenang-jenang yang dibeli menika dipun sugna teng ngarepe lawange kali jojoki amplop. Sampai di rumah uangnya habis, jenangnya habis. Jenengan sing sugih bisa kayak apa mboten? Mboten. Nek kurang bisa jam di dunia, Pak. Niki kadang kita sudon karo kiai sugih, tapi kita orang ngerti keistimewaane kiai sugih. Lho sampean kita dak kepengin dadi kiai sugih kur bojo loro. Nggih. Ini, Pak. Ya. Imam Abul Qasim Al-Junaidi menika seorang waliullah. Ya, seorang wali bahkan dipun ngendikaken Imamus Sufiyah. Ya, Imamus Sufiyah, imamnya orang-orang yang bertasawuf, orang-orang yang zuhud. Padahal dia meskipun menika tiyang ingkang banget sugih. Suatu saat dia meskipun menika kenging penyakit mata. Nggih, cara mriki wingi sapa sing penyakit mata nggih? Peleken stadium 4 lah, stadium gawat. Dilalah
piyambakipun menika dipun tambani kalian dokter Kristen. Jadi berobat kepada orang Kristen boleh. Asal tujuannya bagus. Lah, sasamunipun dipun obati kali Kristen, dukunya itu menyarankan, "Pak, mohon maaf, ini jangan sampai kena air. Kalau kena air jadi bubrah niki, jenengan bisa-bisa selamanya buta seterusnya." Kondur dokternya piyambakipun rentekatine. Dokter niku menging kula ken ibadah kali Gusti Allah. Nek cara jenengan kan mboten nggih. Nih dokter tetap tujuannya baik. Sebab apa? Siji, dokter menjaga kualitas dengan kedokterannya. Jangan sampai gara-gara dengan berobat dengan dokter itu, engko anak omongan matane mboten saged waras. Mendadekaken piyambakipun menika turun pamornya. Mesti jenengan pikirannya positif. Ya positif kepada dokter. Dokter ora bakal lemboni, dokter maraseli kula sehingga jenengan ora nempelaken banyu maring mata. Berarti nek ora nempelaken banyu maring mata berarti jenengan ora wudu. Nggih. Senajan mangke kalau sudah masuk kepada dokter, kalau sudah kalimat dokter bisa mengabsahkan kepada tayamum. Piyambakipun boten, kula tetep badhe milih pilihane Gusti Allah nggih punika wudu untuk menjalankan ibadah daripada saya milih pangandikane dokter hanya nuruti hawa nafsu kula. Orang ahli tasawuf niku pilihannya tetap terus menerus. Keinginan hati sing babakane karo dunya mesti dikalahaken, Pak. Cara jenengan pengajian kados niki karo ana wayang tanggane teng mriku agi dilabuhaken agi utawa dipertontonkan, nek sampean ken milih tanpa diperintah kalian Pak Saiful, kira-kira jenengan milih ngaji apa milih nonton wayang? Ngaji karo wayang. Nek nonton wayang berarti jenengan nuruti pilihannya anak yuk Pak ngaji duh sikilku madan lara duh ngana lari kabeh lagi ngesuk-ngesuk maning. Tapi Mbak Saiful Kang nonton wayang yo kok setan dikon rokok. Nonton wayang sikil lara bisa mari ning bijak ngaji sikil lara jadi meriah. Niki apa sugestinya jenengan. Akhirnya piyambakipun memilih Allah. Terus piyambakipun wudu. Badanipun wudu tilem enjing-enjing matane menika waras mawi bedigas. Waras bedik. Dokternya datang keheranan, "Kenapa kok panjenengan matane waras?" Piyambakipun jawab, "Karena saya melakukan wudu. Air wudu itu ternyata menjadi air sumber kesehatan." Saking takjubipun dokter menawi penelitian sak sampunipun piyambakipun ngetos, piyambakipun kemudian meyakini kebenaran Islam, piyambakipun bersyahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Banyak ulama-ulama daimul wudu terus menerus melakukan wudu, batal wudu karena Bilal bin Rabah niki wong asinan dunya srendale wis mlebu swarga. Mergo piyambakipun bola-bali wudu. Jenengan kalau bisa demikian, wonge asinan dunya mobile mlebu swarga, ada eman-eman ngampiri kiai karo mobil bodol bae eman-eman temen. Ampire malah kresek karo motor. Ampire lagi kepriwe? Jangan sampai sampean duwe mobil sampean mati mobilnya asinang dun. Ayo, mobilnya asinang dun tapi suaranya surga. Aja eman-eman gawa bat. Nyurung-urung mobil Avanza anyar ki Kang Nambo kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.